Sedoyo lan sedulur, jumpa lagi bareng Lek Liwon ing Pakarolam Post Channel. Peringatan kanggo masyarakat, mligine pengurus masjid ing wilayo Pakarolam, aksi komplotan bandit iki beraksi meneng ngincer kota amal. Ojo nene di, iki lho watane. Monggo. Aksi wong ora dikenal iki njajal nglakoni pencurian kota amal ning kawasan Simpang Mekaralam. Aksi pelaku terekam CCTV sekitar jam 12:30 awan. Nanging aksi pencurian kotak amal tersebut gagal jalaran kepergok warga saenggon sing lagi beraktivitas. Warga ning lokasi langsung nglakoni pengejaran. Nanging terduga pelaku kasil lolos saka kepungan warga. Masyarakat dihimbau waspada, tembung Kapolres Pakaralam AKBP Doli Kumara liwat Kapolsek Pakaralam Utara AKP Heri Widodo, Joko Waluyo, Pakaralam Post Channel.